sakniki mboten mboten kok masalah tulisan PKI niku. Wong sakniki ideologi sing nungkuli PKI niku kathah kok. Contoh mawon tiyang urip ten Indonesia pun anti. Niko. Hari akhir. Berarti hari akhir niki nggih tasik ten donya niki Mbah nggih. Akhir nggih sakniki. Sakniki nggih akhir niku. Mulane mantun garis besar niku wau kula sampean diparingi gesang niku kedaya ati-ati. Hati-hati nopo perilaku tingkah laku kelakuan niku mantan sakiro kiro mboten enten sesaget pas mboten enten ingkang diwastani kiblat sejati niku ten pundi to Mbah menurut tiang kejawen maksude kiblat sejati kiblat tiang urip niku lho Mbah nek kiblat tiang urip nggih nek kanggo niku kula sing patokan luwih penting nggih niku wau kula omongaken lho. Pun ngantos sampean niku angen-angen ditunggangi hawa nafsu nah niku. Ngoten. Dese angen-angen kudu kuat niku. Niku namine kiblat tiyang gesang niku angen-angen. Mergi tiyang saged salah, saged ngrampok, saged korupsi perkara pun tindhi hawa nafsu niku. Niku angen-angen sing sae niku nggih. Kiblat sejati niku. Nggih to. Paling penting niku. Mulane kula wastani nafsu niku perlu diramut, diopeni. Cuma pun ngantos angen-angen niku ditindhi nafsu niku. Nah, nek tiyang Islam kan kiblate umume ten Mekah, Mbak. Kiblat sejati terus niku, Mbak. Lah nggih. Ngono. Ngeten lho. Cara di cara dibuka contoh mawon sakniki. Wau wow, sampean cerita ten TV nggih pun. Pira mboten karuan malah diberitakaken kudune diliwataken hukum. Sajen buwake disaduki kali serengan. Nah, niku salah gedhe ngunan. Cara anu. Mulane gubernur sampai turun tangan. Turun ten pusat. Gugat maksudnya mboten kudune diliwataken hukum. Nah, tunggal niku. Nah, ngoten lho. Dese aneh. Pancen ngeten nggih, terus terang mawon sakniki nek ngomong singkat, mulane kula pesane angel. Sedanten ngoten niku kula anggap niku penjajahan. Penjajahan tapi mboten penjajahan kasar. Penjajahan niku roh tiyang niku nek saged dileboni tiyang niku kudune padha mangan tembung kasar niku tiyang niku dicuci otake kersane nurut kali kiambake jajan derek nggih to mriku nggih nggih salah nggih pun dialami wong pun kadung nggih otake pun dicuci saniki marak ngoten niku aliran ngoten niku sing bahaya kan lah mulane ngeten to iki niki kula sonten nak ningali dik sonten dik dalu napa ningali perkara panglima Jenderal Andika Perkasa ngomong masalah keturunan PKI ngantos didamel debat ngono nek ben aduh tuh sakniki mboten mboten kok masalah tulisan PKI ini to wong sakniki ideologi sing nungkuli PKI niku kan contoh mawon tiyang urip ten Indonesia pun anti Pancasila, anti undang-undang dasar niku pun nguli PKI. Mboten timba nggih. Pagemon pun wani ngrubuhaken negara to. Lah mboten kok tulisane PKI. Soale Pancasila kan pun sewae urutane nggih. Waduh niku ngerangkul tiyang sak Indonesia kok. Tiyang napa mawon? Ngoten. Niku
Tapi saat ini pejabatnya yang nganung banget sih nggak rata-rata itu sakit adil ya. Maksudnya ya ta, nek pun ngomong adil niku Indonesia niku nek makmure niku pun tapi adilin niku benjing nopo lah niku. Panjenengan adil sing Indonesia niku dereng ketok niku masalah adil. Sila kelima. Mergi nek kula sampean nyolong pitik di situ mlebu 3 wulan nek gak mangan. Lah nggih. Tapi nek sing MM-an kok saged dadadadan iki. Tapi niku pun mboten gawesin lah nggih. Pun. Menerai gedek nah koruptor-koruptor ini pun terus saat ini ngerti no pun to pun to saat ini malah sing sing mungoco ini malah tiang sing macul sing pun sing mungoco maksudnya ngerti-ngerti sing mungoco malah niku tegesi ngomong malah kata tiang pun buatan ngandel nih, nah, menteri agama wani korupsi masalah Al-Qur'an kok nggih leres niku nggih nggih Pak ini kan lucu banget dinalar nggih sing nggih nah, nek kula sampean niku nanten apane kula misale ngoten kan bendera nggih bendera semane kula mestani nanten apane nah wong niku sing ngerti sing ngerti malah ngelanggar nggih aduh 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 susah susah mulane kula wastani penjajahan ini penjajahan moral. Iya. Secara moral dereng merdeka enggak, iya, Pak. Nggih. Saestu nek niku. Menurut kula bobrok yen kula mestari langsung kula ngomong niku bobrok mboten kok dereng merdeka. Dereng merdeka sama sekali selama ini kula Indonesia. Mboten mboten sing bodho, pinter. Tapi sing ngriki mboten bener. Pintere namung tendas. Tapi hati ini mboten bener. Pinter sak niki diminteri nggih. Lah nggih to. Nek pinter kale ngerti niku beda waduh nggih. Terus Nusantara niki tentreme nek sampun dipimpin Ratu Adil, Mas. Nah, terus Ratu Adil kan satriya piningkit niku. Nggih. Nah niku leres napa mboten, Mbak? Leres. Leres benjing napa medali niku? Nah. Niku sajane mboten ngantos bijing nopo. Nek kula sing Jawa, nggih. Iku ngene. Mboten tok nek arep-arep mbijing nopo niku mboten tok. Ratu Adil. Niku sajane sing beto nggih kula sampean nggih tiange. Kiambak-kiambak sing beto. Berarti men dicontone sama ngomongaken niku wau lho. Adilin itu di kulo sampean di tiangis dan tensing damel adil wes serohnya itu di warawet ku kok tak korupsi sak umay ini gila liku nak ngenteni ratunya adil itu bikin nopo gak selak pecah kayak gini ya nah, contohnya di tunggali kiamat ini ku mau sama lugo akan ini so apa sajanya adil tem di ini tiangis intik laras banget pun wong kita duit masyarakat cilik-cilik kok kena apa kok tak cakup kabeh tak prek dhewe niku tak dhewe keluargane mriku adil niku tenggene pribadi niki yang tiyang pun mboten diwakili salah orang mboten saged mboten saged mboten sakte ngeten saniki nek tiyang dhuwur tiyang gedhe kata dosa niki diadili niku dagelan contoh kasus Munir dipakani racun teng pesawat pinten taun niku kasus niku mboten temok-temok mboten terungkap mbah sampai saniki temok terungkap tapi dagelan atah nek tiyang gedhe niku dagelan masalah sebab ngoten niku wes leboni. Leboni. Tak tanggung jawab. Terus dituku bae. Sak. Niku leres e ngilangi jejak mon. Motor rantene nggih timbang dados bahan ngomongane. Masyarakat Indonesia alu diakhiri didagel mawon. Jipen pisan nggih. Mon. Tenan ditutur kasus e.
seolah-olah mun rampung mun ketemu jenengan iki la to kulo kadang ngeten iki kadang ngomong nek kulo ngomong kepungan ngono iku kenceng tapi kadang kulo bawa lek seliut ya kulo balekaken kenceng tapi kulo balik kulo kewedoni jenengan iki lho ana tamune panjenengan sing mriki niku nyuwun syarat ngopo Mbak? Ngoten iki. Sing kathah ngoten niku. Nggih, sing kathah rata-rata ngoten. Nek mriki niku masalah keluarga nggih. Nggih, nggih. Nggih. Aten sing tiyang sakit nyuwun didongaaken nenten, Mbak. Nggih, enten ngoten niku. Nggih. Nggih, enten. Tapi nggih ngoten nek mriki ngoten niku. Kula niku nggih.